Selamat pagi, apa kabar? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kita akan mengantar Nyonya Nabila ke daerah Kedok Duren. Oke, yuk kita ikuti perjalanan saya ke rumah. Sabian apa sih niku? Pundi? Oh, Kang Alit niki. Kita sudah sampai. Jalan apa itu Mbak Berat? Jalan Kedok. Ya, Nggih, pondokan. Mbak. Muri itu. Oh, ndek kene ta daleme. Nggih. Penak ya. Assalamualaikum. Masya Allah, penak iku wis ana jimbol. Kamare ndok pundi? Kula ningali kamare. Niki ta? Oh, remang-remangi rek. Niki sing nggih niki murup napa mboten? Mboten. Kok sampean paringi Nggih. lampu kuning nggih? Nggih. 15 Mbak gak apa-apa, heeh. Oh, sing Oh, kuning. nggih, sing kuning nggih. Oh, nggih. Wong PTK cewedek kok lampune kuning Kaya ya. petik. Padha wae sakjane. Iki kan remang-remang ah, lek sampean penak, lek bayine engko lek kademen kurang anget gak mundak-mundak. Oh, ngoten. Nggih. Tapi lek malam suruhan. Remang-remang gak apa-apa kan? Lho, yo Kak, yo padha pancen. Oh, pantes. Heeh, ya. Iya. Oke wis. Wis ya, Nduk, gak kerasan. Wis pulang saiki lho, sampun mboten mobilnya pinggir jalan soalnya. Kok gak penak engko. Ya wis Mbak ya. Wis selamat ya. Oh, pinter. Wis ndang nambah mana yuk tambah cepet. Oke, kita sudah selesai mengantar loh. Iki wis pamut papa muda. Kita akan pulang. Sampai di sini saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.